baris mawon sing sami rawuh niki sedaya mawon pun sami kuwesel ngantuk ngoten nggih. Dereng wong urip ki lek yahene iki rung krasa kesel, rung krasa ngantuk niku biasane enten masalah. Mbok menawi enten perkawis sing marai ngengelke turu, njibeke pikir, mbunelke ati, kula dongake ndang oleh makhrajan dalan medal dipun paringi slamet rahayu wilujeng. Nyuwun sewu wong kula niki ben dinten dalu niku ngaos. Ning nyuwun sewu niki wau rada beda. Pikir kula niku rejepan. Niki nggih pun sami rejepan. Nyuwun sewu para raos sedaya. Kewajibanipun tiyang sepuh dumateng keng putra punika dumawahipun namung wonten sekawan perkawis. Assalamualaikum. Sedaya mawon sing sami rawuh niki nyuwun ngapunten pengin donyane sae akhirate wilujeng tentrem donya wilujeng akhirat ngoten nggih. Bares mawon jenengan bendinten donga Rabbana duh pangeran kita atina mugi panjenengan paring ing kita Fid dunya ing dalem donya hasanatan ing rupa kebagusan. Allahumma amin. Nyun sewu sampean kok njaluk bagus ning donya iki, baguse donya niku napa lho? Lah malaikat praya bingung wong jenengan dirang ngerti. Duh Gusti Allah, kula nyuwun donya ingkang sae. Donya sing apik sing kok jaluk iki jane sing rupa napa, apa kudu nganyar. Apa ali-ali mledir-mledir. Apa gelang gedhi, kalung gedhi, omah apik, montor anyar. Lah nggih nyun sewu, mula lek dereng genah kula tak matur nggih. Nyuwun sewu, lek jenengan pengin apik urip ning donya, apike donya niku namung wonten 3 perkawis. Sinten mawon wonge sing duweni 3 perkara niki sae, ya niku diarani oleh dunya hasanah, donya ingkang sae. Allahumma amin. Donya sing nomor 1, rejeki ingkang nomor 1 niku dawuhipun Gusti Allah, hubbus syahawati minan nisa'i. Remene piantun kakung, nyun ngapunten, cintanya seorang laki-laki terhadap seorang perempuan atau sebaliknya utawa sakwalike demene wong wedok ten nggene wong kakung sing jamak lumrah enten saringat agami dipun wastani garwa utawi bojo. Halo, assalamualaikum. Rezeki sing nomor 1 niku ternyata donya sing nomor 1 niku ternyata garwa utawa bu. Kayak sing rawuh niki kuwabe ya bodho ndek bojo. Lek sing randhe bojo kuwi jenenge kere. Lah ngenten dawuh miskinun mesake banget, miskin banget sapa rajulun wong lanang bilam raatin tanpa wong wadon utawa tanpa garwa. Wong lanange ganteng njara langit. Duitmu akeh, omahmu mening, montormu anyar, lek ora duwe bojo niku jenenge iki batine wong duda ya Kiai Damput ya. Kula dongake sing sik patut rabi, kula dongake nyuwun sewu sing dereng kagungan garwa ndang pinaringan rezeki sing nomor 1 nggih niku garwa ingkang sholih ta sholihah. Amin. Allahumma amin.
Miskinatun miskin banget, mesake banget sapa mraatun wong wadon bila rajulin tanpa kinanti wong lanang garwa bojo. Dadi wong wedok iki lha mbok ayu dunuk dublong njara langit, ning lek ora duwe bojo jenenge ya Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu, nyun ngapunten. Mula niki kunci pengajian dalu niki. Pokoke bapak ibu nyun sewu sae dumateng keng garwa. Ibune bekta sae, hormat sae kalih garwane. Garwane sing kakung ngrukuni, apik sayang, tanggung jawab kalih istrine. Dijamin karo Gusti Allah donya sanese katut sae katut mening. Allahumma amin. Ning lek bendina nggur tukaran karo bojo ra hormat, karo bojo ra ganti, ora gati. Hobi kowe lek wong ngene. Lek kalih garwa ora gati wong putri wong wedok gawe niku gremeng ning wong lanang niku rezekine ya minggat. Kula dongake keluargane ayem tentrem. Allahumma amin. Nyun sewu. Dunya ingkang nomor kalih nomor siji donya niku ternyata garwa. Donya sing nomor kalih wal banina lan anak putu putra wayah. Halo, assalamualaikum. Krasa ra krasa, ngerti ra ngerti, paham ra paham, rejeki sing nomor siji ning donya niku sing paling apik garwa. Ingkang nomor kalih nggih niku putra. Anak nyun sewu Pak Panitia, lek kula pun ning ngajeng mboten sah tian wong mboten tak ngrepoti pun dengan lenggah. Wektune wis ora usah. Engko wae tak dekek kono, dekek reko nggon kono iku wae. Nggon lek leren wae, nggon leren wae. Wis ngono. Ya karepe kan ya pengen tampil lho Dek. Ngentek-ngenteki wektu. Assalamualaikum. Lek sire dikai berarti cepaki Dek Mang. Assalamualaikum. Rezeki sing nomor kalih nyun sewu, nyun ngapunten. Pertama saya ulangi lagi, lek jenengan pengen donyane apik, kuncine kudu rukun, kudu apik, iso ngramut garwa kanthi sae. Sedaya mawon nggih. Lho, rezeki sing nomor kalih, saurunge rezeki nang nomor loro wong jenenge rezeki lho Mbah Lurah. Piye? Mulakno kula niki ben dinten esuk mulang ning kampus, sore mulang ning pondok, bengi ngaji ngeten iki. Dolan rono rene. Aku iki lek keruh omah apik ngono iki, ora kemlenyer. Cekekan boto diumpuk-umpuk ya. Kula niki lek roh kanca numpak mobil montor sak apik-apike mobil montor, empun mboten tek milik, nyun sewu. Pomo nyun sewu kula niki dipameri duit pangkat dhuwur mboten tek milik. Bares mawon kula niki lek nyang undangan manten gek ngoten niku enten sing diceluk foto nyang ngarep. Gek nggawa bojone rada ayu, sumpah milik aku. Kula mboten kok milik bojone tiyang niku mboten. Kudu digenahke. Jejere wong kakung, wong sukses, wong lanang yang jegek itu sing iso nggawa bojone tampil dengan bagus. Niku wong lanang cirine wong lanang sing mening. Mulakno ndelok wong sugih ketok ae lek nyang mantenan kok bojone kuwi klambine apik, tase larang, kalunge gedhi, gelange gedhi kuwi tandane wong lanang sing jegek. Neng lelek bojomu kayak gelange karet ngono ya salah. Nah, kita panas-panasi muga-muga iki bar pengajian iki ibu-ibu perlu disandangi sing apik-apik. Allahumma amin. Nyun sewu, eneng tembung pamer bojo iki ternyata ya penting betul. Ngono lho. Wong lanang iki arep gege kok kaya ngopo?
lek ora ndek bojo njlintis, betul? Nggih mboten? Apa neh wong edok? Alah, lek ora ndek bojo ya ngetek. Lho kalau kula dongake sedaya niki wong sing tentrem sedaya. Allahumma jenenge rejeki pawakane gaib, tegese gaib oleh njaluk ning ora oleh milih, termasuk bojo. Ora jaminan wong sing ganteng-ganteng bojone mesti ayu, ora mesti. Utawa wong sing ayu bojone kudu ganteng, blas ora mesti. Ya kur karek sak paringe Gusti Allah. Aku iki lek cara ganteng ya ora tek nemen. Eleh kowe lek roh bojoku kedanan ra ta. Ngono ra rezeki arekna. Lan sedaya mawon donga, kula dongake sedaya sing penting kantuk garwa sing sholih sholihah. Keluargane tentrem, bolak-balik simaan, pengajian, muslimatan, zikiran. Ning omah ora kena tukaran, kudu tentrem ayem. Allahumma Allahumma rezeki lek sampean pengin dunya hasanah sing nomor kalih nyun sewu nggih niku putra wal banina, anak putu putra wayah. Halo, assalamualaikum. Ternyata anak niku rezeki sing gedhe sing nomor kalih sakbare garwa. Lek bojo nyun sewu Kang Arkam, lek garwa niku rezeki ning donya. Siliyane Gusti Allah kur kon ngengge sak suwene urip awake dhewe ning donya. Wis to, bojo niku siliyane Gusti Allah sak suwene awake dhewe kontrak ten donya niki. Engko lek wis entek kontrake alias sido, lek bojo jek ayu jek ganteng ya do dirabi tiyang sanes. Betul? Leres? Neng lek rezeki nomor kalih sing jenenge anak putu niki albanin, rezeki donya ngakhirat. Tak baleni neh, anak putu niki lho rezeki donya ngakhirat. Neng mergo saiki nyun sewu bocah-bocah saiki niku imane tipis. Waris mawon, anake diarani udu rezeki. Diarani beban mergo ngebot-ngeboti. Mulane bocah-bocah saiki kapan wis rabi, anake metu siji, metu loro rak bodo disumpeti bojone. Nggih mboten? Nyon iki ora kuliah PLKB lho Pak Lurah. Iki kuliah keimanan. Mergo bodho wedi apa nggih makani, apa nggih ngragati. Padahal dawuhing Gusti Allah enten 2 ayat Kang Arkam, yang hafid Kang Arkam. Nyun sewu. Enten salah setunggaling ayat unine ngeten. Nahnu tawe ingsun Gusti Allah narzuku kang bakal paring rezeki sapa ingsun. Hum ing bocah-bocah wa iyakum ya paring rezeki marang sira. Ayat liyane diwalik. Nahnu tawe ingsun Gusti Allah narzukukum wa iyahum. Ingsun Gusti Allah kang bakal paring rezeki marang sira ya marang bocah-bocah anak putumu niki. Lah mbok jumlahe anak putumu pirang jinah to Bu? Gusti Allah tanggung jawab ngrejekeni anak putune awake dhewe. Allahumma Allahumma lah winginane kan ngaji ning Ngawi-awi bantah wong, gek buktine apa to iki ngono. Aku ya matamu pocek aku ya ngono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Putra rezeki sing gedhe ning donya termasuk donya yang berharga yang nomor 2 setelah suami istri. Niku Gusti Allah nggur titip nguji keimanane awake dhewe. Jumlahe anakmu pira bakal direjekeni karo Gusti Allah. Allahumma amin. Lah kok eneng wong malah tekon wali murid. Kek buktine apa? Aku ya matamu pocek aku ya ngono. Wis ora sadado tak dudoi. Mbambahe awake dhewe mbiyen ra sadado sing rada sepuh-sepuh, pake awake dhewe mbiyen wong Bendo Rejo iki cara sekolah rak mboten tek dhuwur-dhuwur. Nggih mboten?
paling tamat SD, SMP, sanawiyah mondok ukur-ukur. Ning wong biyen umure yuswane nganti eneng sing 80, 100 tahun, eneng sing 120 tahun. Nyun sewu. Jarang wong biyen niku kok anake nggur loro. Elong tamat SD sok anake 12. Nggih mboten? Eneng sing anake 10. Nggih mboten? Ning janjine Gusti Allah leres, tak dudoi tenan tak celekne mripatmu. Tamat SD lho anak 10, nyatane ya iso mantokne bocah 10. Betul? Ya iso bakalne bocah 10. Alhamdulillah. Sing anake 8 ya iso mantu ping ndelalah sing anake kursi tok sak jeg domblek ya kur kuat mantu pisan. Ya kaya lamben-lambenamu kuwi mantokne sapa ora ngono to? Loh, lek kur dingen-ngen nganggo akal nyun sewu, nyun ngapunten iki arepe kaflah niki lekasane ngoten. Nyun sewu. Lek kur dingen-ngen nganggo akal ora tilebokne iman ning ati. Nyun sewu. Antarane ngopeni cah 5 utawa cah 8 karo cah 1, gek nyambut gawe ya padha mempenge. Kudune sing anake kursi 1 iki turane pirang-pirang. Omahe pirang-pirang nggon bolak-balik rupiah-rupiah. Mboten ngoten Gusti Allah. Maha sugih, maha adil, maha wicaksana. Mugi-mugi kamurahanipun Gusti Allah tumanduk dumateng kita sedaya. Allahumma. Anak sitok mantu pisane pas wayah corona. Ora oleh BC-an bongko cocot musisan. Ayo, nggo manahe ditentremne nggih. Nggih. Anak kuwi titipane Gusti Allah, nyun sewu. Iki ngedem-ngedemi rakyatmu sing anake kebacut akeh lho Rah. Dadi ben aja ngresah ae. Wis to sedaya insyaallah paringan rezeki. Allahumma. Allahumma. Kok dongakne anake akeh-akeh mesti meneng iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah wali santri sedaya termasuk kiyaine kula jenengan sedaya diparingi kepercayaan dititipi rezekine Gusti Allah sing rupa putra. Ndonga lari-lari niku nasibe dereng karuan. Sing penting didongake muga-muga uripe mulya slamet donya ngakhirat. Dadi cah solih solihah. Lek bojo ganteng kaya Janaka. Ayu kaya Wara Sembradra, nyun sewu. Niku rejeki ning donya. Ning lek anak, lek putu niku rejeki donya ngakhirat. Lah mbok jenengan wis mblugur ning ngareping para wong nyalatke ning ngarepe Mbah Mudin nganti dimakamne ten ngene makom nganti tekan besok enten pengadilan ning Gusti Allah dinten kiamat. Anak tetep anak, putu tetep putu. Ora ning critane wong pegatan karo anak lek ra wong edan turun dalan. Nggih mboten? Loh nyun sewu, mula lek anakmu kuwi titipane Gusti Allah niku dadi cah sing apik, sing sholih, sing sholihah. Niku dadi lantarane nggeret awake dhewe teng swarganing Gusti Allah. Ning donya mawon pun nentremke napa malih ten ngene akhirat. Insyaallah anak-anak kita ini semuanya insya Allah sing nuntun awake dhewe teng swarganing Gusti Allah donya ngakhirat. Aja kuruman amin tok. Saiki angel nyun sewu. Assalamualaikum. Saiki ngandani anak angel po gampang. Nyeluk bocahe ping 3 wis disauri porong. Anakmu panganane lek madang lawe krupuk apa wesi? Wesi, bocah sakniki lek mangan cah cilik-cilik lawe bodho wesi setan gepeng lho. Nggih mboten? Oi. Mula niki nyun sewu, kenapa harus ada madin?
Teng nopo kok putra-putrane awake dimasukkan ke dunia. Mula rezeki ingkang nomor 3 tak sampekne sisan bodho muga-muga pinaringan berkah wilujeng. Ayo sing kakung-kakung bapak-bapak dadi bojo sing soleh daya mawon nggih. Bojo sing soleh ki cirine 3 Pak Lurah. Wong lanange sing ganteng cirine 3. Lho lek golek bojo ganteng, bojomu kuwi gak usah utawa wali murid iki cocokane karo aku saiki. Aku ki wong lanang ganteng ora. Wong lanang ganteng ki ngilu sirine 3 siji gelem nyambut gawe. Guna kaya. Meneng ya bodane tak omong ngene iki. Wong lanang sing ganteng ki cirine siji guna kaya gelem nyambut gawe iso golek duit, golek pengupa jiwa. Daya mawon nggih. Kowe aja ngaku wong lanang ganteng Kang. Le, kowe aja ngaku wong lanang ganteng lek ra gelem kerja ora iso golek duit. Ora percaya wedo-wedoke kok tekoni ngono. Assalamualaikum. Nyun sewu enten wong lanang kon milih buwa iki kuning gedhe dhuwur ganteng disawenge ya penak. Gek belas ndak gelem nyambut gawe kur turu. Karo ene wong iki ya rada ireng kaya aku ngene iki. Ning nyambut gaene ya mempeng nyun sewu. Nyun sewu kerjane ya tenanan. Ngoten sampean pomo kon milih endi? Aja omong milih sing ganteng kek pinter golek duit aja rak tuapuk kowe ngono. Assalamualaikum. Mulakno nyun sewu wali santri sedaya, ayo dadi wong lanang ganteng, wong muslim, wong Islam, umat Kanjeng Nabi, wong lanang-lanang, wong sing giat aja nganti kalah karo umat sing liyane. Kula dongake sedaya rezekine kuthuk murah barokah. Wong lanang sing ganteng siji gelem nyambut gawe, sregep, disiplin. Nomor 2 purun ingkang denantepi jujur kenek dipercaya. Lah saiki iki nyuwun sewu golek wong lanang jujur iki kaya golek dom ning tengah segara. Lek wong lanang gantenge trek-trekan Kang. Lek wong lanang sarjana gemblundung turut RT, betul? Nggih mboten? Lek wong lanang anake wong sugih pirang-pirang, saiki golek wong jujur sing angel. Golek wong kaya aku kaya Arham niki angel. Assalamualaikum. Muga-muga sing rawuh niki sedaya wong lanang sing ora gampang ngapusi daya mawon nggih. Yang terakhir nuhoni terah utama netepi aturan agaminipun Gusti Allah dan seluruh perundang-undangan dan aturan yang ada. Wis rasa angel-angel sregep nyambut gawe jujur kek salate tertib wong lanang ganteng. Ora rasa angel-angel golek bojo ngono ae bodohan. Kula dongake muga-muga sing rawuh niki solih-solih sedaya. Allahumma amin. Allahumma rezeki yang pertama garwa, yang kedua putra, yang ketiga wal qanatiril muqantarah. Qanatiril muqantarah niku nyuwun sewu lek cara mriki donya brana utawa dhuwit darbek. Mula cara Yai Kasanun urip ning donya rasa angel-angel. Duwe 3 perkara. Titik. 1 bojo ayu ganteng. 2 anake ganteng-ganteng ayu-ayu pinter-pinter solih-solihah manut-manut. Nomor 3 donyane akeh wis ora usah rena-rena. Lah kula ora nyuwun pirsa Rabbana atina fid dunya hasanah kowe kok njaluk apik ning donya sing kok njaluk apa urung jelas. Mula ora ketekan-ketekan mergo malaikat bingung. Kula njaluk sing apik lho, bingung sing apik sing ndi malaikat ora rungo. Assalamualaikum. Mula lek kapan donga ya ngeling-eling muga-muga pinaringana bojo sing saleh. Allahumma amin. Muga-muga pinaringan ana anak putu sing solih-solihah. Allahumma amin. Sing nomor 3 muga-muga pinaringan donya sing barokah. Allahumma ing antarane 3 garwa putra bondo donya nyun sewu sing kena mbok usung ning gene akhirat
paling nomor 1 nggih niku putra. Niki donya sing tenanan. Wis to kowe. Urung tau diuji karo Gusti Allah, dicoba karo anak kok dul-dul ngene iki anak wis pirang-pirang. Masyaallah. Peteng-petengin donya kaya ora kaya lek dicoba perkara putra. Mula muga-muga putrane awake dhewe niki qurrata ayun dadi pengarem-areming mripat lan manah sak dangune kula jenengan gesang sedaya ten ngene donya. Nggih. Kenapa harus ada madin? Dawuh Kanjeng Nabi kula waos wau. Hakul waladi utawi hak anak niku kewajibane wong tuwa. Liwali di maring wong tuane anak iku arep bangun 4 perkara. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dititipi Gusti Allah bojo kewajibane biyen diterangne karo naib karo mudin. Nggih mboten? Lah jenengan dititipi karo Gusti Allah putra niku nyuwun sewu kudu ngerti apa kewajibane wong tuwa, apa hake anak. Hake anak niku kewajibane wong tuwa. Nomor 1 ayu khasinasma becik bagusana sapa wong tuwa ismahu ing jenenge anak. Halo, assalamualaikum. Penak kewajibane kur 4 Bu. 1 paring asma, memberi nama dengan nama yang bagus. Ini kewajiban yang pertama. Teng napa jeneng kok kudu apik? Asma kinarya donga. Asma kinarya japa, asma kinarya mantra. Bocah iki lek jenenge apik, insyaallah dadi cah sing apik, cah sing saleh. Allahumma amin. Gek bares mawon ora kudu basa Arab lho. Basa Jawa ya apik, basa Indonesia ya apik, basa Madura ya oleh, basa Inggris ya oleh, basa Madura ya oleh, basa Arab ya luwih apik. Ngoten lho nggih. Assalamualaikum. Gek bocah Bendo Rejo sing lagek lahir saiki lho, tahun-tahun saiki enten sing jenenge Slamet ngoten. Mboten enten. Letre wis bodho ra demen Slamet, bahasa Jawa hampir hilang Pak Lurah. Gengsi budan nggih to? Bocah saiki cah lahir saiki ning sing dijenengne putrane, putune dijenengne Bejo, ngoten enten? Mboten enten nggih. Padha ya Faza Fauzan. Nggih. Nggih ta Pak Arkam. Leres, masyaallah. Mula nyuwun sewu sing lho, mantan presiden Indonesia Pak Jokowi ngekeki putune lho jenenge nganggo basa Jawa. Jenenge Jan Etes. Mulane besok lek putumu lahir jenenge yo Jan Sugih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing penting nyun sewu dicocokke kalih dongane wong tuwa, basa napa mawon lek ora paham tekon karo sing ngerti. Contoh jeneng basa Arab kudu nyuwun pirsa kalih Pak Ustadz kalih Pak Yai niki maksude napa utawa nyuwun. Lek ketepatan bahasa luar negeri, bahasa Inggris, bahasa Mandarin, bahasa Yunani sana, sampean ya kudu takon karo sing ngerti. Mergo sosok ning Indonesia ketoke keweren jenenge apik ngono. Bae ning kono ki jenenge asuna akal. Mulane nyuwun sewu sedaya mawon putrane diparingi asma sing sae nggih. Lek pengin roh bahasa Arab jeneng contoh bahasa Arab sing apik tak dudoi Kasanun. Darani aku ngapusi lho ngono ya. Ya sartune kebagusan ya muga-muga bagus lahir batin wong traya ndonga. Ngono mau aku muni contone jeneng sing apike Kasanun artine bagus. Lah kok wonge kok kaya ngono wonge ngono. Dosa ni wong ndonga. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi berkah. Allahumma karo ya sisan ngaji kekan pisan. Kapan cilik jenengne anak yaumas sabi bayi umur 7 dina kuwi putrane diparingi asma terus slametono. Slametan ki basa Jawa, basane Jawa njekek genduren. Paham nggih? Basane Arab haflah. Ngerti nggih?
Basane Arab walimah haflah, lemu slametan jenengne anak lemu genduren, beliau wedhus, lek putrane kakung kalih, lek putrane putri cerkap ragat mendo setunggal. Niku dijenengne walimatul aqiqah atau haflatul aqiqah. Leh wong bendo diwarai ngono ya ora iso sesasi. Penake genduren ke Kak. Nah ya wis padha paham to? Nggih. Mulane nyun sewu ngene gampang-gampangan, mugi-mugi berkah. Putrane diberi didina, mulane nyun sewu dan Pak Babinsa. Saya ini kan peramal ulung. Kula niki nyun sewu lho Mbah Lurah. Jenenge kepala desa, jenenge sapa niku membawa Perbowo. Kula niku ngesniteni ngajamane negara Indonesia niki dipimpin presiden sing dhisik-dhisik jenenge sapa? Bung Karno. Kuwi jenenge asline asmane Insinyur Soekarno. Lah nyapa wong sak Indonesia kabeh kok nyeluk Bung Karno. Lah ku ya donga negara ya ora aman karo bongkar-bongkar. Ngati-ngati lek nyeluk anak, mulane jenenge anak ngati-ngati. Nomor 2 bar Pak Karno sinten? Nah, Soeharto. Lah kowe ngerti ta artine su ke luweh, harto ke bondo. Ngaku ra ngaku Indonesia iki kuat mangan wareg, golek emes gampang, mangan go beras cukup. Kuwi jaman dipimpin Pak Harto. Nggih mboten? Lah saiki golek emes angel kaya ngene. Assalamualaikum. Lho, jeneng niku mawa berbawa ngati-ngati tenan to ta. Mulane arep milih kudu pilih jenenge bareng kok goleki lek perlu dina laire bareng. Assalamualaikum. Bare Pak Harto ke sapa? Lho, jenenge ya Profesor Insinyur Engineering Burhanuddin Yusuf Habibie itu nama keluarga. Tapi wong sak donya nyeluk kabeh Habibie. Wong Habibie niku singkatan hari-hari bikin bingung. Saking bingungnya Timur-Timur itu diberikan ke luar negeri. Kur sedelurita, neng niku wong sing paling sregep poso Senin Kamis sak donya Pak Habib, orang tercerdas di dunia. Sing iso gawe penemuan buntute pesawat niku dari Pak Habibie. Insyaallah husnul khotimah ahli swarga. Bare Pak Habibie ki sapa? Gus Dur. Lang kiai kula lek. Lang Gus Dur nyun sewu wong sepuh, kiai, wali. Nyuwun sewu. Lek Gus ki putrane celukan putrane kiai lho. Lah Gus Dur wong lha jenenge Kiai Haji Abdurrahman Wahid, putra putune Mbah Hasyim Asngari. Lah kabeh wong sak donya rek Gus Dur lho. Mulane negara ya ora kae lang tre bagus lek udur. Iya, wong kabeh wani ngelokne bupati, wani anu jaman Gus Dur to. Nggih mboten? Alah ora wani saurunge blas ngono, ta ngono. Bare Gus Dur kae Megawati. Mega ki mendung, Wati ki wong wedok. Mulane jaman setelah zamannya Bu Megawati wong wedok iki wong sak donya iki kabeh nengkrek-nengkrek wae. Njaluk jatah DPR, njaluk dadi lurah, wedok-wedok. Undangan njaluk ning ngarep ngene iki bodhoan. Lah kuwi perkara urip ngene iki lho tak ngono ae. Bare Gus Dur ki sapa? Bare Bu Mega. Susilo Bambang Yudhoyono. Yudha ki artine perang. Makanya kejadian Sampit, kejadian Ambon itu zaman Yudhoyono. Mergo enek perang. Itu omongi lho, jenenge ngati-ngati lho. Jeneng sing apik ki Kasanun. Karo Arham. Lah ngene lho ta ngono. Wah, kemana-mana ketemu kita seberkeluarga. Mas cinta kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak jodone tenan. Saiki presidene sapa? Wong ije aku rawani ngramal. Lelek ning intel ora dicekel arek aku. Assalamualaikum. Kuwajiba putrane iki jenenge sing sae-sae nggih.
Ojo nganti memberi label, ini ilmu pendidikan. Nyun ngapunten, saya ini walaupun tua saya ini dosen aktif. Nyun sewu. Jangan memberi label kepada anak dengan label yang tidak baik. Bocah kok nakal, haram sampean muni begitu. Mboten. Lek salah carane tinggoi sing apik, aja kok kei julukan nakal, aja kok kei julukan beling. Pokoke dulukno cah sing cah solih, cah alim. Putrane jenengan mesti dadi ngalim soleh tenan. Allahumma amin. Dewawon nggih. Engko lek ngantek dijulukne wong liya senen ana. Ngono lho. Nyun sewu demawon nggih. Mergo bocah akan menjaga identitas nama baiknya. Pomo jenenge bocah pinter ngono. Weh pinter, bocah iki omone pinter. Dia kalau ndak pinter akan menyesal. Pramila niku penting dalam ilmu pendidikan. Nyun sewu putrane putune aja nganti didangu nganggo istilah sing boten sae. Sedaya mawon nggih. Muga-muga dados lare sing solih solihah. Nomor kalih wa an yarzuqolan becik paringo rezeki sapa wong tuwa ing anak thayyiban ing rezeki kelawan rezeki kang bagus. Siji wajib jenengne kewajiban sing nomor kalih wajib makani. Nyun sewu Bu. Bu. Assalamualaikum. Nyun sewu kula nyun tulung saestu talingane jenengan buntiti seduelut mawon. Kula ajeng ngomongi wong lanang penting. Kewajiban sing nomor kalih niku wajib paring tedha dumateng keng putra. Lek enten agama bapak-bapak wong mumpung ibu-ibu bodho ramirang sing wajib paring pangan teng putra niku bapak. Wong wedok nek ra krungu kabeh to iki. Engko lek krungu teko ngomah omonge kasanun, Pak. Sing wajib makani anake kowe. Gek kowe nyambet gawe dhewe wong aku ora wajib. Ngono engko bodohan. Ning iki ya bodho ra krungu ra ya ora apa-apa. Assalamualaikum. Ibu-ibu ndak punya kewajiban, tapi lek sampean bantu dalam hal ekonomi dalam keluarga, nyun sewu, nggih ngupeni anak khususe, ganjarane langkung gede tinimbang sing wajib. Wong kakung-kakung nyun sewu, ketoke jenengan nyang sawah macul, nyang pasar bakul, nyang kantor nyun sewu, mulang petugas. Sauger nyun sewu niate nggih golek rejeki niku nggih ngopeni anak rabi. Dawuhe Kanjeng Nabi a'dzamuha ajron, ganjarane sing paling gede. Muga-muga wali santri sedaya wong sing sregep nyambut gawe tanggung jawab kalih putrane sedaya nggih. Kok nganti enten anak kaliren ora mangan sing paling dosa wong lanang. Ayo kowe padha nglintu bari. Ah, kula dongake sehat sedaya. Nyun sewu Bu nggih. Allahumma amin. Allahumma amin. Ketoke golek ramban, ketoke dodol jajan. Pokoke sampean niate tinggi ngopeni anak rabi. Gusti Allah paring ganjaran sing gede. Alhamdulillah. Ingkang nomor 1 paring asma, ingkang nomor 2 paling tedha, ingkang nomor 3 wa an yu'allimalan becik mulango sapa wong tuwa hu ing anak alkitab ing maca nulis warimayata lan manah keterampilan mulang nyambut gawe. Dadi wajib nyekolahke pun gek wangsul niki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lek wis kok jenengke kok pakani nyun sewu kuwadhawuhe Kanjeng Nabi wajib nyekolahke, wajib mulang, ora wajib nyekolahke, wajib mulang. Mulang nulis, mulang agama, mulang nyambut gawe, wong tuwa wajib. Kok nganti enten anak bodho ora ngerti agama, ora ngerti ilmu. Leh sing dosa ya wong tuwa. Alhamdulillahirabbil alamin, ki awake dhewe ya ora iso mulang dhewe terus dititipke wong. Assalamualaikum.
nate tindak pundi ngoten kayak nitipne sepeda ngoten, nitipne mobil ngoten. Yang pasar ngoten niku ya bodho parkir nitipne ngoten niku. Sak jam 2 jamne bayar piro yo? 2000. Alhamdulillah. Masya Allah. Mandak cekikan ekrek-ekrek kaya ngono dititipke. Sing wajib jaga sepeda niku jenengan. Ning jenengan titipke ben ora dijupuk wong, ben iso ora ilang, nyun sewu jenengan bayari tiyang. Putra lho rezeki sing paling gedhe nyun sewu, nyun ngapunten. Menjenengan wajib sing mulang sing wajib artine ora ustad. Nyun ngapunten, sing wajib mulange ora Pak Yai. Kono ngono kuwi. Mas yo besok arep ngaji adabul alim wal muallim. Jadi al alim ki artine al muallim wal muta'allimi, adabul muallimi, adabul muallimi wal muta'allimi. Nate kula berikan di mahasiswa ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mula nyun sewu enten lingkungan mriki kok ening madrasah diniyah. Ki ya kira-kira batin kula biasane ngene iki gratisan. Nggih to? Kayak guru-gurune sing mulang ustate sakmono kae nyun ngapunten. Nyun ngapunten sepindah malih kula ajeng teka. Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong siji bil ilmi kelawan ilmu. Yang kedua wal alimi lan wong kang duweni ilmu khosira mongko rugi sapa wong ad-dina ing perkara agama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wajib nyekolahne putra daya mawon nggih. Nggih. Jenenge wajib ya wajib, lek ora ya dosa, ora iso mulang ya dititipke kek nyuwun sewu kula ajeng nyuwun pirsa. Ngilmu niku penting napa mboten? Pisan kas, ngilmu iki penting napa mboten? Alah mbok bengok sing kaya ngopo lah wong nyuwun sewu ngono iki ya kurang ning lambe apa teko ngati. Lek wong Bendorejo urung nganggep ngilmu terutama ngilmu agama niku penting. Aja kok arep-arep anak putumu dadi wong sing mulya, dadi wong sing slamet. Nyun ngapunten. Dadi tak tegasne neh sakniki. Ngilmu niku penting napa mboten? Wong kula niki dosen ya tak buktekne, Pak. Karena dosen itu harus ilmiah lho, Pak Lurah. Ilmiah itu logis dan empiris. Logis ke masuk akal, empirisnya kena dibuktekne. Kayak tak tekoni kabeh buktine penting. Alah aku lek urung buktekne ya urung percaya. Assalamualaikum. Nyun sewu wong Bendorejo mriki nyun sewu nggih pun enten Bu Tangga sampean apa sinten ngoten sing nate syukuran nyewa terop ngeten iki, nyewa sound system po enak ngene iki. Terus mbleh wedhus po mbleh sapi ater-ater wong 10 RT apa wong sak kamituan apa undangan wong separuh desa mergo putrane tamat MI ngoten nggih pun enten. Dereng enten. Blas berarti cangkemmu mengapusi aku. Wes saiki tak unggahne. Mergo apa to Nun mandak tamat SDMI kok kon syukuran, tak ngono to? Wes saiki tak unggahne Siti. Wong Bendorejo mriki nggih pun enten sing syukuran sing kaya kula tekokne wau mergo putrane tamat SMP po sanawiyah, po aliyah, po SMK, napa SMA, ngoten nggih pun enten. Asli ngapusi. Nyun sewu, barang niku lek penting, mergo niku barang penting, lek oleh biasane marem disyukuri, betul? Betul? Kula arep teka, bojo iki penting apa ora? Pisan kas, bojo iki penting apa ora? Ora sah tak buktekne lek kuwi.
Nyatane wong mriko anggap penting mandak lagi oleh 7 anak mantune wis syukuran, betul? Wayah arep temu manten wayah temu manten undangan syukuran wong pirang-pirang atus. Mergo niku barang penting kok syukuri kok jalukne donga nyang sanak sedulur, nyang tangga teparo. Mula masih yo mergo kuwi barang penting, mergo kok syukuri. Niku dadi bojo sing barokah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Buktine lho wong syukuran haflah dalu niki resepsi itu penting napa? Eleh mandak tamat madine pengajian syukuran cangkemmu rungokno iki. Assalamualaikum. Bojo niku barang penting kok syukuri, kok ragati, kok slameti, kok sedakoi, betul? Bojo jane ya kaya ngono kuwi, ganteng ya ora nemen, ayu ya ora patek, sugih ya babar pisan. Ning mergo kok syukuri, kok slameti, kok dalukne donga nyang wong pirang-pirang. Alhamdulillah dadi bojo sing barokah. Bares mawon saurunge rabi bodho gablek apa? Mboten dinapa-napa nggih. Mergo jenengan terus njaluk donga karo sanak sedulur, didongake karo Pak Yai sedaya tangga-tangga do ndonga sampean syukuran, slametan alhamdulillah dadi bojo sing barokah sing mapan. Allahumma gek bojo ki lek barokah tenan nyun sewu, nyelot sepuh ora kok nyelot malah ketok elek, mboten. Bojo lek nyelot tuwek malah nyelot ngangeni. Ora percaya sampeyan rung tau dadi wong tuwek dol-dol. Nyun sewu, merasakan nikmatnya betul niku lek mergo niku barokah. Nyun sewu. Lah ngaku ya ora mbah-mbah niki iso ora nyemu apung iki ora iso nyapu-nyapu ya. Kapan Mbah Putri ora eneng, Mbah Kakung ora eneng ngono Mbah Putri golek ya. Kakungmu mang nyandi lho Le. Kakungmu mang nyandi lho Le. Apa ya arep kambung-ambungan ngono. Mboten to? Mosok seru Mbah Kakung jegok ning ngarepan. Alah Mbah, alhamdulillah memang ning kono. Betul? Kula meh 70 ning ngeten iki. Yah niki lho aku mergo aku bojo sing barokah. Yahe niki aku mesti WA ping 3. Nek tak wacane lho ora percaya. Bah pun kondur. Nah, ya tak jawab durung aku. Apa iki? Berkate pun supe lho, apa karepe iki? Ngelekne wanitiae ngono. Assalamualaikum. Lah wis kadung di WA aku engko ya ora wani mulih lek ora nggo berkat lho ta ora. Nek bojo barokah kok. Assalamualaikum. Loh nyun sewu, selesai urusan suami istri, balik neng ilmu. Lek tre putrane jenengan pengen dadi cah sing jegek, kudu berilmu, terutama ilmu agama. Lah ilmu niku mergo barang penting lek oleh kan disyukuri. Ngoten lho nggih. Wong oleh bojo ya disyukuri, alhamdulillah dadi bojo sing barokah. Lek pas tuku motor anyar ngoten niku lek iso ya nggayo buceng to lah montore ben awet. Allahumma bangun omah ben apik ya dimulai-mulai duduk ris mawon pun slametan, syukuran gitu. Omahe tinggoni tentrem. Allahumma mandak tutup tahun haflah ini tarian 50.000 ngene. Setahun cangkeme ngomel ora meneng. Kaya ngono pengen oleh anak putune berkah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kok delok mawon Yai Kasano niki nyuwun sewu. Nyuwun ngapunten. Kula dudu anake wong sugih. Kula dudu anake wong mulya. Nyuwun ngapunten. Ingkang nuntun tekan sakniki kula jek urip insyaallah lantaran ngilmu. Nyuwun ngapunten sepindah malih. Kula niki sekolah nyuwun ngapunten mulai saka pra SD, mulai ngaji bengi saka lek sakniki ngarani ya madrasah diniyah ngeten iki. Nyuwun ngapunten. Kula ki sekolah mulai cilik ngeten iki
Saningalan nerangno yen bocah rezekine Gusti Allah ili-ili. Nyun ngapunten, kula sekolah niku mulai saka SD, MI nganti ya kula teko sekolah teko S3 baris mon. Kula niki urung tahu kok oleh ranking 1 blas lho. Urung tahu wong kula ki ora wong cerdas blas aku. Biyen ning pondok ning sanawiyah nate ning kelas pira ngoten oleh ranking 2 peh mareme kabeh. Lho, teng napa iki masih bisa eksis sampai sekarang? Nyun ngapunten. Kula niki rumiyin kula ustadznya Pondok Putri Al-Mawaddah Coper Ponorogo. Kula niki ustadznya Pondok Pesantren Al-Islam Jursan miliknya MBCN Umlara sing santrine saiki meh 3000 niku. Nyun ngapunten. Nyun ngapunten. Aku iki baris mawon karo Gusti Allah dikeki ilmu sing rada berkah Mas ora pinter. Ora tahu kula oleh ranking. Ning critane pripun tak critani. Kula niki nyuwun sewu. Biyen niku ngaji Quran pertama itu ndak kaya sakniki, Ustaz Arham. Mboten damel Iqra, mboten damel Umi, mboten Nahdhah, mboten. Zaman kula maca Al-Qur'an niku lek jenengan kenal kitabe jenenge turutan. Wong kene ngerti turutan ora ya? Juz amma. Sing enten idrane alibakta. Kula belajar ngaji niku ning Langgar Pangkring, ning kene kiai sanding omah kula. Alhamdulillah. Lah kok kula ki ya iso maos gek ya rada apal. Surat An-Naba sampai An-Nas niku juz 3 doso. Lha jenenge mbok kula lho, ibu kula lho. Saking lek marem duwe anak lanang katam turutan ki lho. Lah kok mbleh pitik lho. Ya ora tek gedhi jane ya ora tek gedhi ya pokoke wis pitik ngoten mawon. Gek gawe sego gurih terus didene ning baskom terus singkunge ditumpang ning ndure ngoten. Lah kok tindhe nyang Langgar. Pak Yai nyun berkah donga kasanun katam turutan ngono iki. Masya Allah. Nyun sewu katam Quran kula ya dislameti, tamat SD kula ya dislameti, tamat sanawiyah aliyah kula kelingan terakhir dislameti dibrokoi di haflai kali mbok niku kula tamat sarjana pendidikan bahasa Arab. Wah, zaman semono iki wong Ponorogo wong pinter bahasa Arab ewon mergo ning Gontor ning jurusan ning ngabar ning Arisalah. Ning tahun 80-an satu-satunya manusia yang punya ijazah pendidikan bahasa Arab wong sak Ponorogo wonge ora aku tok ya. Yo, aku sumpah aku iki. Aku mana sampai sekarang ini keluar kan ora oleh pensiun diberi gelar dosen yang paling ahli dalam ilmu bahasa Arab. Neng UIN Ponorogo wonge aku dul. Piye wae iki masamu iki? Mulane kapan kataman alfiyah di mana saja kula kan selalu diundang biasane sosok ning Pondok Tengah, sosok nggih. Mriko ngene Mbah Yunus sing penjajah, sok nggih Tulungagung teko ngene Mbah Hanan Kiai Kewagian, Pondok Wagian. Alhamdulillah. Ngono kuwi aku ora kok wong pinter mboten. Mergo karo mbok jan pan sarjana iki lek kok kula wis anak-anak iki. Le. Napa mbok ngaloro? Kowe tak brokoi. Lah teng napa? Lah kowe kan bar sudal. Masya Allah. Kula mboten tahu sak jegene sak urip kuwi kok ngempit map tretikan golek gawean bok aku. Begitu teko mulih ke pondok kuliah ke pondok niku nyun sewu. Pondok-pondok bodo kiai ini bodo ning nggon aku nyun tulung Pak Hasanun. Biyen rung diceluk kiai. Mucal tenggen kula, mucal tenggen kula. Kula mucal ning pondok bayare 5.000 10.000. Lah kok ora lesuwi ngoten kula niku oleh surat kok IAIN Surabaya. Tulisannya tak waca, kalau saudara ada minat ada lowongan dosen bahasa Arab. Aku iku titip fotokopian ijazah legalisiran langsung dikai SK tekan saiki. Dari 4 sekarang jumlah dosen karyawan UIN Ponorogo itu 479. Itu ndak ada yang masuk sebelum saya. Koncoku entek mati kabeh karo kamu. Profesor-profesor itu rata-rata mahasiswa saya. Kayak aku saiki sik jelebreng kaya ngene. Aduh.
Alah alah. Lah ilmu barokah dul. Aku ora tau tretekan golek gawean, mboten tau kula nyuwun sewu. Wah, ngladeni wong man pun kangelan. Napa Lur? Critane lek anak putumu leh pengin leh ilmu barokah. Ki wali murid ndi, wali muride ndi? Wali santrine pundi sedaya niki nggih? Matamu saiki diculek karo ustaz. Apa itu haflah? Apa itu tasyakuran? Niki matur nuwun lare-lare sak-sae sampun kantung ilmu kita syukuri. Lah jenenge syukuran walimah kok bucenge ya ora ning blas kaya ngene. Nah ngono ki piye? Ngono ki ya wis muga-muga kula dongakne barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma mula Bu putrane munggah kelas, putrane katam, putrane tamat katam kitab napa lek iso brokono. Brokoan niku barokah tolabul barokati. Napa niku barokah? Ziyadatul khairi minallahi taala. Tambahi kesainan kecukupan ke ngarsa dalem Gusti. Ngoten lho nggih. Oi. Lek perkara donya sing barakane entek ya itu slameti nyun sewu nyun ngapunten kene iki ning sapi manake dibrokohi lho nggih mboten iya to nggih mboten gek kene iki lek ning wedhus manak ya dibrokohi mula mergo ora kok brokohi wedhus saiki ora payu regane titik ngono lho. Mulane lek sapi kok brokohi kena kok nggih gawe omah tuku motor. Kuwi mergo oleh tambahan king Gusti. Ngerti ora? Mulane lek putrane sakniki dibrokohi karo Pak Yai dijak haflah, walimah haflah akhir sanae artine nyun sewu gendurenan akhir tahun. Nggih. Cangkeme sing ngomel tarian selawe kuwi ora berkah ngono. Ha, muga-muga tambah berkah. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyun sewu lek trepeng. Gini, saya sampean tak ceritani. Saya mendapatkan buku gini, Pak. Limadza ta'akhkharul muslimuna wa taqaddama ghairuhum. Ini tulis wong Timur Tengah kok. Saya temukan di perpustakaan. Limadza krana apa ta'akhkhara dadi mundur, dadi ketinggalan. Sapa al muslimuna orang-orang muslim. Wa taqaddama dan menjadi maju sapa ghairuhum orang-orang non muslim. Kenapa orang Islam ini ketinggalan? Sebabnya yang pertama al-jahlu. Mergo bodoh, terutama al-jahlu fiddin. Lek putrane jenengan pengen menang dalam segala hal, sekolahkan dulu, terutama sekolah keimanan agama. Insyaallah cekek. Allahumma Allahumma amin. Yo, sakniki halangane kathah lari-lari aras-arasen nggo sami digelak mawon nggih. Nggih. Dan dengan contoh kayak bocah saiki lho, kaya lho. Bocah saiki cerdas-cerdas, kaya jaran. Omong ngono, omongi sisan kowe. Jaran iki piye to? Nyun sewu. Lele awake dhewe mbiyen bocah cilik-cilik, kuwi rada ya bocahe rada marmer rada mendu awake dhewe kaya bebek. Iya kapan sing piye sing ning ngarep mlakune bebek ra ya ngetut ngene nggih. Diperintah kono nggar nyang nggar mangkat nyerono kan. Bocah saiki kok jaran. Wis tau ngopeni jaran urung? Lek urung tau tak warai jaran iki lah mbok nakal kaya ngopo. Sesuk-esuk kok arep kok guyang, kuwi talen ana gulune. Cencangen terus sampean mlaku ning ngarep, ayo ra nadus ngono. Alah lah mbok cak nakal-nakali jaran pokok sampean mlaku ning ngarep mesti jaran iki melu. Sampean mlaku alon darani ya alon nek sampean ngiklik jarane yo sampean mlayu jarane yo mlayu. Sampean mandek jarane mandek. Gek engko lek teko kali nyun sewu. Lek arep guyang jaran nyun sewu. Sampean mlebu banyu sik. Ngene lho ran mlebu banyu ke ngono. Neng lek kok sampluki komburi selentak jaran ndasmu. Assalamualaikum. Ibu-ibu sedaya rak biasane nyun sewu ngendikane kathah. Ayo padha nang MI. Bar maghribe padha ngaji. Ngono.
Lah ibune dhewe ndeloki HP. Lah wis dijawab diselentak jaran. Buke dhewe ora tau nyang langgar kur TikTokan tol. Ndak kaya diselentak jaran dasmu lek ngono iki. Betul? Maka nyun sewu jadilah uswah contoh awake dhewe kageman anak berjalan di depan. Insyaallah jaran-jaran akan manut saja. Mugi-mugi putrane awake dhewe itu dados lari. Ini yang penting. Kenapa kaum muslim ini mundur? Al-jahlu. Bodoh. Nyun ngapunten. Ini menjadi sakniki perhatian betul. Mula si enten Madin berjalan begini alhamdulillah Mbak Lurah. Kalau ora eneng ngono piye? Ngono iki. Mangan lawe linggis wesi bocah saiki padha. Ora trimo ndok tempe iwal, ora tahu. Fotoku barangnya lara diculek nganggo HP apa madang. Piye to nduk, kowe besok aku yang ngene tak dongake aku wis. Piye wong tuwa ya iso ngene wis tuwek. Wis tak dongake muga-muga jayaman barengan berkah nggih. Neng nyun sewu lek putrane jenengan pengen dadi cah apik, nyun sewu lek urung kepeksa tenan jangan sampai keluar dari Madin ini. Insyaallah barokah. Allahumma amin. Allahumma lah pengen dari wong sing mundur ketinggalan terus ya silahkan al-jahlu bodoh terutama bodoh agama wis dadi wong sing ketinggalan nyun ngapunten pramila niki masya kula niki pun tuwek ya masih tetap eksis mergo kula iki ya rada sregep ngaji ya sregep kuliah ngono dol gek dislameti. Bar niki nyun sewu putrane sing katam-katam Quran sing tamat-tamat iki ya lah biasalah gawe bujeng kuat sethithik ngono. Mleh pitik ya kenek ora ya kenek ngoten. Geti genduren cah didik. Oh putrane jenengan wis to. Engko lek naik kelas to anu gek sampean slameti. Halah sesuk sregep pol to. Bar katam Quran pisan kok wilujengi sesuk ngaji sedina utuh ora leren. Karena itu namanya motivasi, nyun sewu, dorongan. Nggih mawon nggih. Nggih. Ora kok eleh mandak ranking ra enak tidang eleh ngono. Anake pinter ngaji. Alah mandak pinter ngaji ora kena nggih apa-apa astagfirullahalazim. Anak sampean dadi gak berkah saran ngono. Nah, dalu niki awake dhewe diculek karo para ustaz ustazah nyun sewu. Awake dhewe dituduhi bahwa ilmu itu penting daripada segalanya. Nyun sewu. Apa sing marai mundur? Siji bodoh, nomor loro al khaufu. Jereh, kuatir, wedi. Engko atake dadi sekolah madrasah gek ora iso dadi begawe. Walah, lah kuwi suteke wong wedi pol-polan, matamu ngeno lho. Aku ngat bayi sekolahku tekan tuweke kon madrasah tok isine. Oh ya iso, lah roh bayarku mengeng kowe ya. Ayo sedaya mawon, nggih. Ayo nyun sewu putrane sudah diperhatikan ngilmu riyen insyaallah berkah. Allahumma amin. Yang terakhir sing marai mundur siji bodoh, nomor loro wedi, arep nyapo-nyapo wedi, kuatir nyepelekke kali madrasah nyun sewu. Yang ketiga yaitu al-kasalu. Ngerti al-kasalu? Kesat. Weset kuwi nyun sewu. Wis to sinten mawon sing wonge keset tidak berdisiplin, tidak akan memperoleh kesuksesan. Mula nunggu awake dhewe mulai disiplin, mawon nggih. Nggih. Nah, saya ini gini Pak Lurah ngajar nih kalau ada yang terlambat lebih 15 menit, saya kunci dari dalam, ndak iso. Saya dulu militer dan saya dididik di tentara. Ora kena ingah-ingih. Aku ngerti meluncur itu seperti apa, membeku seperti apa, pendadakan seperti apa, nyun sewu, cara kamalam seperti apa. Pomo sampean nggo senjata SP apa pira sak magasen kon ngisi pira, aku paham dul. Lah mbok delok lho pukul aku ki ora pukulan kiai ini. Ini ngerti sampean, lek sampean tentara mesti ngerti ini pukulan jenis apa. Nyun sewu, lek trepengin nyun sewu, wong riki maju, putrane maju sedaya. Dilatih putrane disiplin. Demawon nggih. Nggih. Insyaallah berkah. Ora kena bangkong demawon nggih.
Naumus sobahi warasatul fakri, turu esuke warisane kere ning sor ngebo. Neng kene ya ning kewan jenenge pitik ngoten nggih enten. Kathah ing ayam, enten kewan jenenge kucing ya enten. Enten galek mriki pasare kucing pundi? Mboten enten. Wong mriki nggih enten sing slametan bleh kucing ngoten nggih enten. Itu tandane wong sing malas mendelok polahe kucinge. Nyun sewu. Ya ini ki ngluyure ora tau lerengat jam 5 sore mang. Jam 5 ini bedol lepisan mangkat minggat ngaor-ngaor sewengi utuh ngono. Nglek kapan srengenge metu saka etan maksruk ngono, mak jubus ngono mesti mapan turu kucing. Betul? Lambang kemelaratan. Kucing ini seindahnya kucing apapun ndak pernah punya rumah. Nyun sewu. Manuke ndek susu, wedhus ndek kandang. Betul? Cuyuhe dirong, iya ta? Lele yang di kolam, nggih mboten? Ora eneng lek trek kowe pengen melaras ajeg dumblek ora gablek omah urip kaya kucing. Lek awan ya padha turu, lek bengi padha minggat to. Melarat kowe. Nah urip kaya pitik lho nyun sewu. Pitik kewan sing berkah dikai contoh mulai ndok, mulai cakar, mulai sanga telek pitik ndok kabeh enak dipangan. Teleke payu sekebo 20.000. Nggih to? Nggih mboten? Nyun sewu. Gek yo ora ning pasar kene kok kentekan pitik mboten enten. Ditekdir kan mulai ndoke diceplok semlamber dibeleh, jago arep mati dibeleh. Ning ora ning donya kira mergo napa? Contone santri yang hidupnya seperti ayam. Insyaallah dia akan hidupnya juga barokah sejahtera. Mana bocah-bocah iki? Nyun sewu. Lah bedelokno pitik-pitik lanang Bendorejo kene. Jam 3:30 esuk pitik lanang rak bodho adan. Kluruk rak krungu lemu ngrungokne karo jingkrung. Jajal kok pepet nang masjid ngono rak krungu pitik ayam ngono. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngene nyun sing lek srengenge ngene metu mak jebus ngono pitike ucul kok kandang. Wis mlaku rono rene ora leren golek pangan ceker panas terus pitik ngono kowe tumon pitik esuk-esuk turu ngono. Lek ra pitik gring arep bongko ngono. Mana wong lanang lek esuk-esuk turu itu ya ndang bongko nek orane. Ayo teman sing sehat teman nggih. Anake wade dilatih jangan kasal, jangan keset, menjadi orang yang mujtahid, wong sing bersemangat, orang yang kuat, orang yang disiplin. Insyaallah hebat. Allahumma pitik lek kapan bengi ya mlebu kandang. Aku mau ya ora tumon pitik kluyuran ning kene. Lek ya lek bengi lek ning perlune lek ning pitik kok kluyuran ya gletek luwak ndase. Ana lek tumon pitik bengi-bengi kene kluyuran ngono kuwi ya pitik ora genah ngono ae, Pak. Kula dongake sedaya pinaringan berkah wilujat. Bu niate dalu niki matur suwun, syukur kalih kene Gusti Allah. Ngilmu niku penting, dhewe mawon nggih. Awake dhewe ra iso mulang nyerahne kalih nggene Pak Ustad nyun ngapunten. Assalamualaikum. Padahal dawuh Kanjeng Nabi kur tak waca sitok man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bil ilmi kelawan ilmu. Ayo, wal muallimi dan alimi dan orang yang ahli ilmu. Qasirat dina. Sing tak tekone ngilmu penting, dhewe mawon nggih. Wis ngenen dhewe lek jlentrehne jelas kok slamet ya karepmu, anakmu kok sekolahne ya karepmu, ora ya karepmu ngono. Muga-muga bar niki sedaya padha wilujengan. Putrane sing katam-katam niku dhewe mawon nggih. Insyaallah Allahumma paring ndak ya tukono hadiah lho anakmu arep poso ya kopiah apa-apa ngono. Insyaallah tambah berkah. Allahumma. Yang terakhir, guru penting napa mboten? Guru penting napa mboten? Yang ini ya mbel nih. Sing mulang ning Madin kene ya padha nampa bayar memper. Kewalat saya mau cerita, ini penting betul. Negara Indonesia ini hasil survei di Asia Tenggara, nyun sewu, buminya yang tersubur niku di Indonesia, khususnya di Pulau Jawa. Pulau Jawa iki lek urung kiamat lah bar kok tanduri nganti ora bakal gersang.
Nah, nyun sewu, hasil penelitian yang kedua, wong sak Asia Tenggara niki wong sing cerdas-cerdas manggone ning Indonesia. Secara teori lek bumi niki subur, gek wonge pinter, niku rak makmur golek gayan penak apa-apa gampang, ngoten nggih. Kuwi teori, gek nyatane piye? Kok malah bodoh golek kerja ning Malaysia? Kok malah podo buruh yang Singapura, kok malah bodoh kerja yang Filipina, kok podo buruh yang Brunei. Kuwalat. Jawabannya satu. Pun diteliti nih. Wong Indonesia itu kualat. Mergo ora ngurmati, ora ngajeni karo wong tukang mulang agama, mulang ilmu. Tak cerita saya. Nyun ngapunten kula niki sudah banyak kebaruan negara, Pak. Aku mau beng donya lho delem masuk ngene ya. Ya karena penelitian macam-macam. Pernah suatu saat nyun sewu. Saya pernah dengan teman-teman dosen itu tahun berapa penelitian di Kuala Lumpur di 5 perguruan tinggi besar. Lah mbiyen niku kula ning pondok niku duwe kanca mergo nasibe ora tak apik kuwi terus lunga migran ning Malaysia. Lah krungu kasano arek yang Kuala Lumpur, ya aku rono anu, dipapak ning bandara wae. Aku wis dosen. Lah kok dipapak nyang bandara iki. Beh, lah kok nggo mobil ki jan apik gek larang. Kancaku sing ning pondok mbiyen lho. Lah aku ya kaget lho. Kowe iki ning kene gayamu apa aku? Tak pikir dia ya hakim to dosen kaya ngaku jaman semene tumpak aku sik Vespa Spring. Lah kok jawaban iki jan nyegehne ati to. Apa lho nun aku ning kene iki lek cara ning nggone negarane awake dhewe, aku ki tukang mulang Iqra lho. Ngajar Al-Qur'an. Guru Al-Qur'an iki bayare Pak kalau di Malaysia. Nggih kebutuhan mangan, kebutuhan wong sak omah cukup kepara turah. Lah ning Bendorejo mulang Quran kok dijib niki makan anak. Wong sak omah ndak bongko kabeh. Betul? Betul? Kewalet ndasmu. Nyun sewu, saya tidak minta apa tapi nyun sewu paling mboten ngerti diregani doe mawon nggih. Mulang niku ragen gampang. Oh tak duduhi tenan niku. Nah nyun ngapunten. Ketika saya kuliah di S3 saya punya teman itu dari Singapura. Bukti yang kedua. Nih lho, ning Kuala Lumpur lho mulang Quran, mulang agama ngeten iki. Beh, luar biasa bayare. Ngono lho. Pas kula sekolah niku duwe kanca. Tak tekoni, how do you come from? I'm from Singapore. Ngono, nguduran ning bahasa Arab. What is your job in your country aku? Kowe ora paham aku ngomong ngene kowe mendo. Mungkin kiai lah. Apa pekerjaanmu di negaramu apa wong kowe iki wong Singapura itu penduduk muslimnya hanya 13%. Negarane sik rada ombo, galek lho. Kur 40 musuh 20 kilo. Tapi kenapa? Itu tidak kewalat kaya gini. Lah tak tekoni, apa gayamu ning negaramu kok ngantek di sekolah ning S3 teko luar negeri walaupun di Malang? Jawabane jan nyegehne kuping. I am Holy Quran teachers. Saya ini guru Al-Quran di negara saya. Mulang Quran loh, ngampai di sekolah ini teko luar negeri, padahal bukan negara muslim. Tamong ngono, gatek nih guru. Mula aja kaget, bumine kok sak cuplek ngono. Payuh kabeh padha buruh rono, duwit ambrek-ambrekan. Lah ning kene lomahe ombo makmur wonge pinter-pinter golek kerjaan sedina 100 ora mesti olah. Kualet ndasmu kowe padhaan. Wis kurang keras apa neh. Daya mawon nggih. Nggih. Nyepelekke nyuwun sewu. Lah mosok aku teko sing urung tau weruh ki. Kasanun ki wonge kuwi lho ngono ki. Alah kok ora tobat kowe kok ning cangkeme encor aku wegah nambani sesuk carane. Assalamualaikum. Brunei Darussalam ndak saya ceritakan karena kesultanan muslim mesti perhatian lebih baik. Sing tak critakne Thailand. Thailand itu bukan negara muslim tapi di sana ada daerah namanya Patani. Itu muslim. Lah mahasiswa saya kan banyak yang dari daerah Patani. Pernah berkunjung ke sana. Ya Allah, jenenge infrastruktur dalan iki jarene negara konflik ya. Kiai sekelas ngoten niku mat guru. Mboten enten Pak ning kono kok numpak sepeda motor.
apa neh numpak motor Alfa atau Grand ora enak. Lek iki jenenge Ustadz Kiai di negara Thailand ini paling lek cara iki tumpakane Fortuner. Lain tadi suburkan motor gede-gede. Wah, tahu dihargai betul. Mula aja kaget. Negara Thailand ini masih ndak ngurusi agama. Nyun ngapunten. Sampeyan tahu krungu kata sih lek gede-gede kata sih kok ngendi? Lah impor beras sing enak-enakne kok ngendi? Eleh makane to dul-dul. Kowe iki kualat bodohan. Ayo, sekarang koreksi sedaya mawon. Nyun sewu ora ketang setahun pisan. Awake dhewe yo njaluk donga silaturahmi teng kene kiai, teng kene ustaz, ngoten nggih. Putrane bodho sitijak silaturahmi, hormat kalih ustate. Insyaallah oleh ngilmu sing barokah. Allahumma ibu-ibu ngoten nek bodho nggih bodho sowan ngene tiyang sepuh, tiyang ngene Pak Yai ngoten nika. Rutukan ngoten nika. Ya nggo gawan. Ya nggawa padha karo nggon aku ya kiai. Sak RT kuwi wong 33. Ketuane ning arep dhewe kok nyangking kresek kok deloke wong sak RT nggo gula 3 kilo. Wong 33 ngono ki mburine iki cah cilik-cilik begejil-begejil iki anake tak hitunge cah 19. Monggo Bu pinarak aku niki mang arep ngurmati kiai apa ngrampok aku ya ngono. Nggih monggo sami tidar ning nggonku ning setengah jam jajan 7 meja entek resi gas. Ngono ki lah kok ya anake sing umur 2 tahun kene sing mengkruk meja barang. Dadak nyebrokne rodong. Aku untung aku kan kiai sabar pol. Wis aja nduk aja ditukari wis bene cah-cah aku ya mbaten gula 3 kilo ngijoli rodol situ. Jan aku ngono wis ya. Masya Allah, aku wis setengah jam bodoh pamit. Ya wis tak dongakne banyu mili selamat kabeh. Mbok ibu-ibune bodoh mulai. Lah bocah 19 iki ndak mulai. Malah maju ning nggon aku kene iki. Ki bodoh plorak-plorok. Nyapole aku ngono. Kalau bukmu wasul kalau aku ngono. Iya, bodoh njaluk sangu nyang aku. Ngono ya tak sangoni wong ya alhamdulillah, muga-muga yang niku mboten penting, gawan mboten penting. Sing penting njaluk barokah donga, syukur lek iso caos kalih ngene kiyaine kalih ustate. Sing sugih-sugih monggo sedaya mawon nggih. Nggih. Insyaallah tambah berkah. Allahumma amin. Allahumma amin. Sing nomor sekawan wa an yuzawi jalan becik ngrabekno sapa wong tuwa ing anak ida balagha. Wajibane wong tuwa iku ora ning papat siji jenenge loro makane telu nyekolahne papat ngrabekne. Lek isbar rabi wong tuwa aja kakean cangkem titik wis meneng ngene wis tenan. Insyaallah berkah. Allahumma amin. Allahumma amin. Pramila nyun ngapunten. Nggo sinten tiyang sakmenten kathah niki sing boten nate duwe dosa blas. Sedaya nate kagungan dosa nggih. Insyaallah nyun sewu pokok sregep jamaah dosa di ngapura. Idza kabbara nalikane wis maca takbiratul ihram sapa al ngabdu kawula li sholati kanggo nglakoni salat apa neh bil jamaati sartani berjamaah kala mongko nuli dawuh sinten sing dawuh Allahu Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun ya malaikatihi malaikat ingsun irfa ngangkat sira irfa mbuang sira irfa ngilangno sira dzunuba abding pira-pira dosa kaluputan ingsun hatta ya budu saengga padha nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci. Jenengan sregep ning masjid, jenengan sregep ning musala jamaah urung maca apa lagi usolli fardhul isya'i apa subhi apa dzuri apa ngasri apa maghrib lagi Allahu Akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat. Malaikat ingsun. Kalau kasanun sak bolone salat ngisak jamaah lho. Dosane kasanun sak bolone wong Bendorejo sing mulai banyak tekan tuwek dosa irfa angkatan guaan yang langit. Ben kasanun sak bolone kelek salat nyembah ingsun tahiron ing dalem kahanan suci. Allahumma amin. Allahumma amin.
Ora sangel-angel, pokoke anak putu sampean salate tertib dijamin mulya donya jaya akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Terakhir wong sakmene kae iki sapa sing ndak tahu susah, sing ndak tahu di masalah urip? Sedaya nate susah nggih? Gek nyun sewu upama ning wong kena musibah, kena masalah rada abot, gek suwambat-sambat yang sampean. Ngono sampean ya melok susah ndongakne apa malah nyukurne? Tak tapuk cangkemmu lek ngapusi aku kowe lho. Assalamualaikum. Sampean kok kena masalah, kena coba di pikiran abot kok sambat wong liya. Kuwi nyun sewu, padha karo ngeler wirang. Tak baleni neh, sampean wis masalah napa mawon, kok sampean sambat nyang wong. Mula sambato karo sing ngekeki masalah. Lek sik disambati karo lah iya lho ya, aku jan tenan lek cara aku iso nulung. Tenan ngene iki patut kowe tak gendong. Wonge terus mulih. Mosok mulih tinjeng, wong emang wis mulih. Lah mosok mulih malah muni rasa kapokmu rakyatmu ki ngono lho lar wonge. Nyun sewu, gek ngono ki ya ora salah nemen. Mumpung panggih. Wong nyukur niku ora salah nemen, wong trem menungso ora nggone wong sambat kok. Wong nggone disambati kok. Ora nggone wong disambati, menungso nggone wong sambat. Mula lek sampeyan nyun sewu duwe masalah, nyun sewu. Kula mumpung kerutan mikrot tenggene Gusti Allah. Ayo bareng-bareng salat, ayo. Muni salat. Salat. Donga. Wirid. Zikir, salat, wirid, zikir, donga. Mumpung kemutan mergo niki sik Rejab sampean di masalah gedhe apa? Ondone papat iki salat, zikir, wirid, donga. Insyaallah sedaya perkawis dikei dalan medal karo Gusti Allah. Allahumma Ijazan bismillahirrahmanirrahim wa ing kuntanan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan au kosdento sejo kabirin kang gedhe wa ngadzimin lan kang agung fakro mongko maca sira Fatihatul kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an ya surat Fatihah katsiron kelawan akeh. Wirid ki sing paling gampang maos Fatihah. Insyaallah sedaya hafal nggih. Lek maca katsiron akeh ki ping pira ri basa Arab ki minimal akehe 3. Lek bahasa Inggris loro wis plural. Tapi lek jamak bahasa Arab kudu 3. Mbok anakmu sing cilik-cilik kuwi to kapan bar salat fardhu ngono, sing nasibe rung jelas kuwi. Wacane Fatihah ping 3. Dawuh ulama paribasan kok tinggal mati ora bakal kurangan apa-apa dicukupi karo Gusti Allah. Nyun sewu. Lah lek kebutuhane rada gedhe, kathiron ya ping 7. Lek gedheane rada abot ya ping 21. Lek sajake rada tenanan ya ping 49. Lek sajake rada nemen ya ping 77. Lek sajake dayek-dayek ra kuat nggo ya ping 99. Dijajal mulai ngubengi salat hajat, salat tahajud, rakaat. Iqral tasbih jajal maca Fatihah dimulai sanga jajal selikur karo ndonga. Wa idza wasalta lan namun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iya kana mung ing panjenengan nak budu kula nyembah wa iya kala namung ing panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung fakarir mongko bulan-bulan ana sapa sira salasaning ping 3 ambalan. Ini lek nggih wirid ora nggih salat lho, lek nggih salat ora oleh di bulan baleni. Teko iya kana budu iya kana nasta'in, iya kana budu iya kana nasta'in, iya kana budu iya kana ben Fatihah karo batin. Apa hajatmu contoh? Duh Gusti, anak kula pun gedhe, pun umur 24 selawe 26, wayahe pun omah-omah kok mboten enten sing nekokne. Kula man paringi anak mantu sing solih-solihah. Pokok tenan lho kuwi. Insyaallah mikrotmu tenanan. Besar ngarep insyaallah mantu tenan. Nah, muga-muga sing sregep zikir wirid nggih. Nyun sewu. Ya. Insyaallah fa maqbulun bi idznillah. Insyaallah tinampi krana idzining Gusti Allah. Allahumma Allahumma neng apa karo ngendangi tegalan ngendangi sawah timbang gembrengeng akeh penyakit. Maca Fatihah mubeng. Ndelok kewan nunggu toko timbangane kiting tokormu midheti HP muju urut tasbih ngono. Assalamualaikum. Demawon nggih. Salat ayo salat. Zikir.
wirid, ndonga. Wis ta andane munggah Sidratul Muntaha kur papan niku. Insyaallah dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Allahumma siapa sing wong sakmene kae sing ndak tau lara blas. Nate geras sedaya nggih. Insyaallah bar pengajian Yai Kasanen lek kur mumet ukur-ukur verti gurung nemen jantung urung stadium 3 insyaallah waras. Allahumma ning syaraté melok baiat kula ijazah wis dosa wis di ngapura ijazah wis muga-muga sehat sedaya Allahumma bismillahirrahmanirrahim ayo sing ikhlas bismillahirrahmanirrahim sedaya tiyang niku sae ayo pisan malih sedaya tiyang niku sae sing ikhlas pisan kas gek bare mandek 10 detik dilebone ati ayo sedaya tiyang niku sae sedaya tiyang niku sae sedaya tiyang niku sae sedaya tiyang niku sae alhamdulillahirabbil alamin monggo ayo juruk-jurukan karo tanggane kabeh enten to kono sedaya tiyang niku sae. Ndan to jorok-jorok karo mengame ngono, ndan to. Ayo to, sedaya tiyang niku. Sedaya tiyang niku. Ndan to ayo, sedaya tiyang niku. Sedaya tiyang niku. Bojo kula tiyang. Anak kula tiyang. Tangga kula sedaya tiyang. Pak RT tiyang. Pak Kamitua tiyang. Mbah Lurah tiyang. Sedaya tiyang niku. Enenge wong ndang mumet jantung dredeg umur 50 ketok 70 bolak-balik gering kuwi janjingene wong pegel. Betul? Padahal ora krasa sampeyan ingat sore tak omono jejeramu kuwi wong salih salihah wong apik kabeh. Alhamdulillah. Lah nek ora percaya tak buktene lho wong sak benda terutama sing rawuh iki kabeh wong apik wong saleh. Assalamualaikum. Yang pengajian ngeten iki teko sik lungguh ngarep salah apa bener? Leres. Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kok gembrenggeng? Layak to lungguh ngarep mangkat sore bayar pamer kerudung. Lah kuwi wong atine elek ya ngono kuwi. Assalamualaikum. Arep nyang mantenan ndelok undangan manten pupuran merok-merok, ngangge celak, nganggo sidu, klambi anyar, gelang gedhi, kalung gedhi, ali-ali apik, tas larang. Salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe kok gelo? Ya marai kowe ndang geringe ya ngono kuwi. Assalamualaikum. Arep mantu dandani teras, ngecat tembok, nyirlak lawang, nyirlak cendela, dandani jeding. Salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa koyo pegel. Ama tanggane arep mantu dandan. Yo, arep mantu dadak apa ya pulih. Arek pulih masa mau bakul lho ya. Mumpung arep bodo ya. Assalamualaikum. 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 Arepe riyaya tangga sampeyan iki calone sing anake bodho kerja ning Korea, Taiwan, Hong Kong kae, kuwi calone malam selikur bodho mulih. Anake tanggamu kae eneng sing dadak tuku montor, eneng sing dadak tuku bipet. Lah lek atimu ora kok tata kabeh wong apik. Tanggane iki malam 23 dadak tuku bipete dawane 7 meter. Lah mergo lawange ora sedeng diler ning latar. Ya gek ning kene kerja sedina kur 80. Arep-arep bodho. Iya lha kuwi sing wong sing atine elek. Mandak montor, mandak lemari ra enak pangan. Aku lah kae kok krokoti kayu kae. Gering ya. Ayo daya mawon. Nggih. Oi. Sedaya tiyang niku lah aku lek nuruti wong mati mbiyen, mulane kula angel, lorone matine angel aku. Lah aku wegah kon pegel nyang wong apa neh dendam. Kalau salah sak tak lokne kula, tak ju benerne, tak getak lek perlu. Neng lek kon pegel utawa dendam blas ganceng aku. Gelem men aku.
Tahu mangkat nyang kampus ke susu zaman Pajero ku anyar. Teu wendek bocah. Mbah mandek mbah. Nyapel ya. Numpak mobil aja banter-banter. Lah tere Pajero anyar anger dilem aku ya ngono. Ngono. Meh nyerempet ku lho. Wis keserempet porong aku ya ngono. Ya urung, mandak urunge dalane wong akeh aku ngono. Malah tak tekoni gek montormu iki pajeke pira lho Mas? 300. Lah kowe pun ndak tau maca undang-undang. Montor pajak 300 tekan 400 ora oleh lewat aspalan aku. Kon lewat suketan aku. Wong pajake Pajero kowe 6 juta aku. Lah kok derek muni Kiai kocrok lah. Ben aku ya ngono. Lah kowe nuruti wong ora kepala keju kabeh. Nggih mboten? Sedaya tiyang niku. Balani neh sedaya tiyang niku. Pokoke pakai sesuk mbok cethuk sapa apa putu apa anak apa tangga sampean seneng wong apik, sampean sehat umure dawa. Allahumma amin. Sedaya tiyang niku. Ayo mulai sekarang dikembangkan. Sedaya tiyang niku. Ngono, sedaya mawon nggih. Mugi-mugi madrasah punika dados madrasah ingkang barokah. Nuntun anak putu kita donya akhirat, nyebabaken kamulyanan kasaenan donya akhirat. Kita dongaaken mugi-mugi estu ingkang sami mucal ustaz-ustaznya diberi kegiatan istiqomah, dipun paringi kecekapan saking sedayanipun, dipun tambahi sabar anggenipun ngembong anak-anak kita sedaya, akhiripun anak-anak kita sedaya pikantuk ilmu sing manfaah barokah. Ridhaan lillah wa li syafaati Rasulillah li hajatina wa hajatikum. Wa khususan mugi-mugi madrasah punika madrasah ingkang barokah dunya akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bu, kula titip bapak-bapak garwane diupeni ingkang sae nggih. Bu-ibu garwane aja digetaki mawon nggih. Monggo putrane sami dititipke teng pondok teng madrasah nggih. Kula nyuwun bapak-bapak sedaya nyambet gawe sing mempeng sing saestu kula dongake sugih. Nyun sewu, nyun ngapunten ngilmu sing paling penting. Monggo putrane digurak teng sekolahan saestu, diawasi saestu. Lan ingkang paling penting dipun dongaaken ben dinten syukur didongake nganggo sedekah slametan. Insyaallah berkah. Allahumma sing rumangsa pengin munggah swarga salate dijaga sing saestu. Wong lek kakean masalah kuwi kakean syarate ya awake dhewe kudu salat, zikir, wirid, ndonga. Sampeyan arep apik karo ngene Gusti Allah, lek ora apik karo menungso ya ora percuma. Mugi-mugi sing rawuh niki estu tiang-tiang ingkang saleh lahir batin. Allahumma karo mulih jiwit-jiwitan bae iki ya wong apik to yu ngono. Kula nyuwun ngapunten mbok menawi wonten kekirangan kalepatan.